Assalamualaikum, ketemu maning karo Yusiti Banyumas. Kepriwe kabare lur, moga-moga sehat lan tetep semangat. Ceritane winginane nyong kloyong maring Dieng. Ora tau maringana dadi tekso tinggi. Kayak ngapa kasil videone, mayu pada mirsani videone nyong. Sarapan disip. Tuku karcis wong siji regane 30.000. Gue karcis terusan karo nggo maring kawah Sikidang. Merga kawasan Candi Arjuna klebu panggonan nggo ibadah, nyong pada diweni jarit kon dienggo sedawane nang lokasi situs Candi Arjuna. Nalikane nyong tekan ngono esuk kira-kirane esuk lah. Jadi esi artis ngono. Nah, kayak gue video nyong kapan Rika arep pada maring Dieng apa wis tau bola-bali malah. Kesuwun ya. Wis mirsani videone nyong. Angger ana salah uga kekurangane nyuwun pangapurane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Klilan.